Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala wonten ing panjenengan telasan kawula. Mboten ing arek menika negrekaken ingkang hamekku gati. Panjenenganipun Bapak Suparwin dalah Ibu Rohayati. Agen dumateng tebing dharmane asmu margiya suta ami waha pun angetian kekalih Rekam Mas Bagus Suprapto ingkang sampun kawini sudo kaliyan Mas Ayu Dian Sindiarti. Mungkin demi menjalankan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah fitini ilal akhirah. Salawat serta salam kunjuk dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadini ing tembi panjenengan telasan kalau anti-anti safa anti pun lumebet yo wonten ing swarga ni Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wadini mriki makaryo sesarengan tri saka hadirin akan mirungan sauntawis haditi toto tatane kating sampun irinatam saderepin lumaksono nyebagaken dumateng Tri Saka Bayuti Amblas Moro Julia Pesek juga didukung bersama artis fenomena dan dari viral di dunia maya ada Yeni Arafa. Cek. Didukung profesional syuting. Thank you Mas Sesio. Selalu semangat di kesempatan hari Cek. Ini. Sinar Tri Saka. 1 2 dicoba sa. 2 2 1. Alam buah. Kes. Sinarang Trisaka dari Agamirungan Panjangan. Semoga saking kadang-kadang perang.